hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Masyarakat muslimin, bapak ibu jamaah taklim yang kita hormati, laurungin kita tansah bersyukur datang arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten enjang menika kita saged tindak datang pengaosan. Karena alhamdulillah kula saged sowan paling boten unjuk diri yang kula niku tasih urip. Alhamdulillah amargi tanggal 31 niku kan tersebar lelayu menawi Ali Musan meninggal. Jebul niku Ali Musan Solo 3 nggih. Saking Semarang ngebel kula Boyolali Sragen do ngebeli. Niki sinten Ali Musan enten pundi enten rumah sakit kleresan kula pas opna. Atau pas enten WKO dibeli kabar layu durung dilokasang. Mungkin aku mati tak kabari tak WA. Allah gitu. Iku PDM Salatiga nggih sedo. Namung kan layune pun iku sing to nderek Bila Sungkawa mboten disebabke alamate. Terus nggih kula sing dikabarke mati terusan pas opna mboten griya sakit. Kula sakit pengkalih sesasi wonten rumah sakit umum daerah Solo kawan dinten mantuk 6 dinten wangsul mulih benten penyakit menawi pertama niku operasi prostat yang kedua vertigo dereng nate vertigo kenging kenging vertigo niku nggih panik mati mboten saged lungguh Pak. Lungguh geblak, lungguh geblak. Anggit pulang ya bablas, bulannya dereng. Kami kali rian-rian ya, Mas Menti ya, telepon zaman Pak Ali Muson Boyolali meninggal. Kulau yang dikabarkan pada Pak Ali Muson tokoh NU. Terlayu Ali Muson meninggal gitu, WA do, telepon. Aduh gak jauh masa, yang terus yang layak bareng sak mobil teng dia. Kok sih, dilo-dilo kasir orang. Setengah tak telepon yang kira-kira mati. Ya bapak ibu yang gak kita hormati, injang menikah, kenapunten tiring sakit damel materi enggak. Ini tasih materi bab hijrah. Tasih Mukarram nih. Tasih lah, oke tasih. Judulipun tidak ada hijrah setelah Fathul Makkah. Fathun nggih, Fathun niku dipun maknai kemenangan utawi kemerdekaan. Jadi Fathun niku kemenangan utawi kemerdekaan. Fathun Makkah, Fathul Makkah berarti niki merdekane kota Makkah. Nggih, merdekanipun kota. Nah, merdeka niku Nasrullah. Pitulunganipun Allah. Terus menawi wonten surat Fatah, Inna fatahna laka fatham mubina. Ingsun Allah wis ndadekake sira Muhammad kemenangan, kemerdekaan yang nyata. Allah sudah menjadikan atau memberikan kemenangan kemerdekaan yang nyata. Niki Allah ingkang maringi kemerdekaan. Kai wonten surat An-Nasr niku, An-Nasr niku surat napa? Surat Nasr niku surat napa? Surat Idza. Surat Idza, Idza Nasrullahi wal fathu. Ingat ketika Allah memberikan pertolongannya, memberikan datang pertolongan Allah,
dan merdekanya kota Mekah. Oke, merdekanya kota Mekah dari kemenangan Mekah. Nah, kinten-kinten Mekah merdeka niku merdeka bab napa? Bab napa Bapak Ibu? Nggih, babakan dakwah keislaman. Ya, dados saderengipun Rasulullah hijrah, Mekah niku dereng merdeka. Mekah niku dereng merdeka, kaum muslimin terjajah. Terjajah napanipun babakan keyakinanipun, agamanipun, keislamanipun terjajah dening tiang-tiang kafir Quraisy. Ampun kok nindakake salat, ampun kok pengajian. Nembe ngaku Islam mawon niku terancam. Nenggim nembe ngucap la ilaha illallah kemawon pun dianiaya. Yang perlu dipateni. Mengucap kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah waktu niku berharga Pak, kalimah la ilaha illallah. Ya, mila tiyang kafir mboten lila yen enten wong ngucap la ilaha illallah. Kejar pateni. La ilaha illallah piye? Eh, iku keyakinan. Sanajan to diancam, sanajan to teraniaya, yen pun la ilaha illallah niku mlebet ning ati, ambek di alang-alangana kaya ngapa tetep kados sinten? Bilal mawon nggih, Bilal. Nalika mengakui Islam la ilaha illallah disiksa. Dianiaya, seret, dibuki. Namun tetap la ilaha illallah. Karena jantol kantor mengucap ahad, ahad, ahad. Allah satu, Allah satu. Yang tetap bertahan. Ini kekuatan akidah yang dahsyat. Ya, akidah kita, keimanan kita ini luar biasa. Harganya luar biasa, iman-iman. Diopeni, disesubur. Jadi kalau penyanyi sami ngaji ngoten iki jane wong ngopeni la ilaha illallah kita niku. La ilaha illallah kita niku ben mantep tekan mati la ilaha illallah iki piye ra ngoten ta. Riwangi ndak angkat enjing kita ngaji enten masjid musala ngaji niku ben mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Dateng kalimat la ilaha illallah ampun sembrono Pak. Nggih, ampun sembrono. Ampun ngantos la ilaha illallah niki ucul. Ampun ngantos la ilaha illallah niki renggang. Nggih, minggring-minggring ampun, mantep la ilaha illallah. Siap? Siap. Ah, niki digondeli tenan. Mila pengertosan hijrah. Hijrah niku pada hakikatnya mboten sarasare, hakikatipun iki kan mempertahankan la ilaha illallah. Yen pindahe saking Mekah tumuju Madinah niki secara lahiriah. Pengertosan hijrah pindah saking Mekah tumuju Madinah dalam rangka mempertahankan la ilaha illallah. Lah niki sing digaris bawahi mempertahankan la ilaha illallah niki. Niki sing digondeli. Perkara pindahe ing Mekah teng Madinah wonten hadis menika Rasulullah ngendika la hijrata walakin jihadun waniyatun. Nggih, dene wonten hadis sanes la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun waniyatun. Wa idzastum firtum fangfiru. Hadisipun. Saksamunipun merdeka Mekah sudah tidak lagi ada hijrah. Hijrah pengertosan pindah saking Mekah tumuju Madinah pun mboten enten, yang ada adalah jihad dan niat jihad. Utawi jihad dan niat hijrah, tujuan hijrah. Napa? Tujuanipun menegakkan, mempertahankan la ilaha illallah. Itu yang ada, Pak. Dumugi sakniki lan terus, Pak. Mempertahankan, menjaga la ilaha illallah niku tekan akhir zaman. Neng pindahe Mekah nyang Madinah pun buat nenten.
Di soron jenengan cane ki tindak umroh Mekah riyen. Terus yang Madinah niku senes dipun wastani hijrah. Aku pindah ke Mekahnya Madinah ki iya. Saiki wis ora neng hijrah sing kaya ngono kuwi. Enenge hijrah ngene ku mempertahankan akidah, mempertahankan la ilaha illallah. Yen pindahmu saka Mekah nang Madinah mempertahankan la ilaha illallah hijrah. Ning kan pun mboten. Mekah pun merdeka kok. Nggih, merdeka pun bebas kok nindakake agama. Nggih, niku sampun merdeka. Mila mboten wonten hijrah malih. Sing pengertosanipun pindah saka Mekah yang Madinah. Niyen pindah panggenan tujuanipun mempertahankan la ilaha illallah saged dipun wastani niki hijrah. Contoh umpamanipun jenengan umpamanipun lenggah tinggal wonten daerah Bali. Lingkungane sak kampung Hindu kabeh. Utawa enten Papua, Maluku, nggih. Enten sak kampung Kristen kabeh. Jenengan Islam piyambak. Pengajian reneng pengajian. Yang masjid reneng masjid. Ora krungu adzan. Eneke nggur wong do sesaji. Saben omah ning sanggae kanggo pamujan nika nggih, pamujan nika. Ndak dina diobong-obongi. Nah, jenengan kuwatir. Sak kampung ngono kabeh. Arep salat ora jenak jenengan salat. Kula salat ning Bali niku resah khusuk. Nggih, ten hotel gek sing didhep niku relief buta. Reca iki piye? Ya kepeksa ya ora apa-apa ning kan ya yang ngati ini buatan tenang gitu nge pendakwe disarungi caga omah disarungi dikei obong-obongan gitu nge kembang, menyan kok rapi naratin termaku kok dia malah keserempet-serempet keyakinannya bahaya ya kita menarik gesang wonten darah wonten niku yang ngeresa mantep teguh dakwah gitu nge malah bahaya awake dhewe niku iso kesrempet kok. Nggih to nggih? Tidak semua orang Islam niku iso bertahan wonten darah Kristen, wonten darah Hindu. Kadang-kadang mergo pendak omah enten sanggah pamujane ngoten niku. Ku wong Islam gandeng ngijani melu-melu, Pak. Ngarep omah dikeki sanggah. Padahal wong Islam. Kados kadang-kadang piyai mriki niku jawi nggih. Jane wong Islam gaya pager kok bentuke pura. Ora ning bentuk liya to. Enten to, nuwun sewu, nggih masaran. Nggih. Lah kok melu-melu ya seni ya senine ora rasa bentuk pura lah. Ora nek to seni liyane dadak digambari buta ning arep gapura ning apa sih? Enten nuwun sewu, bongkar Pak, bongkar. Ora apa-apa rugi. Hijrah, hijrah nih. Ya, naik melebet daerah kerikilan ini kenapa Hindu kabeh nih kok? Pager nih kok? Puronan ini, hanya orang Islam lah kira-kira nih. Indomaret, mereka ada kerikilan. Nggak, ini kok kan kita tengah kados pager-pager pura kok nih. Ini kok pancar orang Hindu apa ya? Ini orang Islam yang melu-melu nih loh. Ya, kan itu Hindu nih, ini kan orang Islam yang melu-melu apa orang. Nah, yen enten kudu dikandhani lah. Wong Islam ora usah melu-melu gawe pura. Nggih, yo sanajan to alasane iki dekor seni umpamanipun nggih. Ning kan ndrawasi kangge soal akidah. Akidah niku wae lho. Sing larang regane niku kok gek diregeti, Pak. Nggih. Kenang apa wong Islam kok gawe patung buta, buta sing kangge godo nika. Nggih, bareng kula wis wong Islam kados patung gladak nih oleh, gak? Enten apa anu saya oke? Jadi kan saya kesemen remen seni, monggo nih yo seni yo di hati-hati lah, ojo ngasih nih kumengke nyerempet akidah kita buatin bener. Ya seni kuatah kok, arang gaya kembang-kembangan jurah apa-apa lah.
ning omah iki ora usah dikeki patung-patung, mbon niku patung kewan, patung buta, patung. Mboten usah lah, Pak. Yen jenengan gawe relief monggo niku ya relief-relief sing kira-kira benda mati sing nyenengke. Apa macan yang ngarep omah? Kok macane dikeramatke, disajeni barangke. Nah, iku tine Mbah Mangke pinan wonten Bali wonten darah ngoten niku ngerusak keyakinan kita. Hijrah mawon. Dateng masaran. Sing aman akidahe. Gitu nggih. Jenengan tindak teng mriki nganti mriki rampun merdeka tenan jenengan. Gitu nggih. Jenengan salat mboten enten sing alang-alangi to. Mboten teng masjid enten sing alang-alangi. Mboten pengajian mboten kan pun merdeka to nggih. Merdeka bebas saking merdeka bebase salat padha ra salat. Bebas orang ngoten nggih. Mboten ngaten nggih. Dados merdeka niku merdeka kula nyatane nindakaken agami niku secara bebas. Mboten wonten sing ngalang-alangi. Boleh niki hijrah. Saking darah kufur tumuju darah Islam. Nggih, darah ingkang penuh kemusyrikan pindah dateng penuh keimanan. Niku namanipun hijrah. Ampun sembrono kosok wangsulipun. Wis nek masaran penak-penak ngaji aman bebas pindah nyang Papua. Sing enten mriko jenengan salat ora kobet, ora iso salat. Golek masjid angel akhire kala-kala salat kala-kala mboten salate dadi bolong. Bolong. Resiko. Ning kadang-kadang ngoten nek tak pitene piye bab gawean kok ngoten nggih. Yo yen gawean yo gawean iki yen iso mempertahankan akidah monggo. Yen cara syariat nate kula aturaken pertamane iku hifdzuddin. Menjaga agama, kedua baru hifdzun nafs, menjaga nyawa. Nomor 3 mungkin nembe akal, nomor 4 keturunan, 5 nembe harta. Gawean iku harta. Dadi ampun ngantos golek bondo nyambut gawe ngalahke agama. Saya Bapak Ibu menaik kagungan putra nyambut gawe nyang luar negeri, tonton luar negeri ini ngendi, Pak? Ya nyang teng Korea, teng Cina, teng Jepang, hati-hati. Dari ekonomi salat iso apa ora? Lah ning dite gedhe lah, sakniki iki sugih ra salat wong kalih salat sugih mlebu endi? Lah ngene sebarang si anaknya nyang Korea, nyang Jepang wala iso ngirimi duit, rumipi, umay wanyar mulih anaknya ra sholat apa? Remen betul tau gak? Kenapa bondo yang anaknya ra sholat? Padahal yang terluar negeri-luar negeri yang orang hati-hati tenan ya gampang ra sholat ya nyambut gaya, ya nyambut gaya ini ngagemot dipesen ke tenan. Gampangane angele kaya apa sing mau salat tetep salat le. Kandang sana janto kowe salatmu ki ning kapangane ngene iku. Pinggiran omah ning emperan omah tetep salat le. Saget ngoten, Bu. Pesen ngoten nggih. Wonten daerah objek-objek wisata Bali mereka rak mboten enten panggenan salat sing murwat. Salat ngoten niku ben daerahku. Boleh ingin kamar kumuh nih kau regete rajama kan sholat tengrek. Jadi sudah apa-apa yang penting dah sholat kan. Bantu teng Bali yo. Ketika masjid jangel pak mereka pak. Gaya masjid teng Bali nih kau ragampang pak. Nih PBM nih berarti bangun masjid yang teng Bali wangel pak. Lingkungan tidak mengizinkan. Wong Hindu gak fanatik. Jadi karena begini yo Bali daerah Hindu orang kok orang Islam punya Bali. Wong Bali kali wong Banyuwangi sing enten Bali mriku godhog padi mawon, Pak. Bakul bakso nggih, dodolan bakso niku pun do uring-uringan apa. Menawi wong Banyuwangi kan baksone halal. Nek yen wong Bali kan haram, Pak, cara Islam. Bakso babi. Bakso sapi. Enten mereka tegas. Yen jenengan jajan bakso enten Bali mang waca kuwi bakso babi apa bakso sapi.
Ayan jenengan piyai banyu pitpat sing sadil piyai Banyuwangi oke sapi. Niyong Bali asri niku mengke babi. Ya suwe-suwe persaingan Pak kadang ana wonten masalah wong Banyuwangi nggih diusir saking Bali. Dadi kontra biasa margi niku masalah keyakinan masalah iman. Pon bangsa dateng hijrah. Hijrah butuhke pengorbanan. Jenengan pindah saking wangku nyambut gawe teng darah sing boten islami tumuju dateng sing islami kadang-kadang berkorban. Wonten ibu-ibu mungkin nyambut gawe ning pabrik perusahaan sing mriku nglarang nganggo jilbab. Enten ta? Enten. Terus jenengan copot. Boten. Yang dipaksa pindah. Golek nggon, golek gawean liya lah. Hijrah niku. Hijrah mempertahankan keyakinan agamanipun. Litene nek kono dipeksa. Lo gadah sederek perawat nyambut damel wonten rumah sakit Ngajeng Mawardi niku Pak. Napa nika? Rumah sakit Hermina. Nika nganggo kudung reta Pak, ya semetu. Golek rumah sakit liya. Rumah sakit umum apa rumah sakit Islam? PKU pamunipun. Cetok, agamanya terpelihara Pak. Termasuk lo yang sampe yang jadi pasien ini yang hati-hati Pak. Ini masalah akidah, jangan bermain api ya. Sembrono urusan akidah. Wis sarep mati malah dijak yang berayat minulyo. Mongko gen ruang berayat minulyo tersalipe. Gitu nggih? Yang panti waluyo umpamane pun hati-hati ini kok. Ini yang seorang-orang ini golek rumah sakit sing umum. Sini ku enten rohaniawane Islam. Mlebet teng kamar, bimbing kita ibadah, bimbing kita zikir, ngelike yang Allah. Niki keyakinan. Nggih masa teng panti waluyo kok disuluh nganggo agama Kristen. Padahal wong Islam. Pripun jalan ngoten niku? Gitu nggih, hati-hati. Wong ning umum kuwi kadang-kadang niku ya kondisinipun mboten islami, Pak. Kula bandingke rumah sakit umum daerah kalian PKU. Kula wingi petang dina enten rumah sakit umum daerah, limang dinten enten PKU. Ya beda kok. Bener ta? Beda. Wong nek perawate wedok kabeh. Rumah sakit umum. Nggih, padahal kula operasi prostat, Pak. Prostat tak nggih ngaten niku, Pak. Nah, yen kula ora apa-apa, ora ate do kabeh lah bojo kula sing nunggu nak bingung. Mosok enten perawat mara nggawa garuk cuk ajeng apa, Mbak? Ajeng nyukur ngawur aku ngono. Tak cukur dhewe wisan aku ngono. Tak gaweane nyukur aja ya. Bruno. Ya yen PKU ya wong lanang sing nyukur niku wong lanang wong nyukur niku. Nggih. Kok wedok. Rahmat wedok nggo garo ajeng apa, Pak? Nyukur ngawur. Gah. Angge lho, Pak, nggih. Niki benten niku pun dadi kita niku golek amane keyakinan, amane keimanan kita ini gen murni, Pak. Ampun dicampuri. Wis hijrah nyang PKU, hijrah nyang PKU. Nggih niki hijrah panggenan, Pak, nggih hijrah panggenan. Sekolah nggih ngaten. Nggih menawi anak-anak kita terancam masalah keyakinan akidah pun wis pindah, Pak. Iki nembe rame-ramenipun sekolah negeri enten larangan ngangge kudung malih. Zaman modern kaya ngene kok. Nggih, enten kasus sekolah dasar ya SD negeri nglarang siswinipun ngangge kudung pe kepala sekolah Kristen. Nah, kiripun kan geger niki madhatus kasus nasional malih. Terus nawi enten ngoten niku ya sing ancam pindah kemawon nawi dipaksa nyopot kudung ya ora sekolah nek kono tek koyo nek sekolah liyane. Nggih, sekolah umum liyane nggih kathah, sekolah Islam sakniki pun sak dabret to nggih. Nggih. Dadi nek kula panjenengan sami kok nyekolake anak teng sekolah Kristen, sekolah Hindu pamrihipun wonten darah raget Jawa Tengah mriki jangkep. Niku pun hukume haram Pak cara fatwa.
Kecuali darah Ambon, wonten darah Papua, Bali, mereka umpamanipun orang yang sekolah Islam, sekolah umum umpamanipun nggih dereng enten umpamanipun nenenge sekolah Hindu. Jenengan nyekolahke anak mereka niku mutasyabihat, kepepet makruh. Selama iso njaga imane ora apa-apa. Ning niku kan bermain api alias telur di ujung tanduk, bahaya. Bahaya. Nanti ya sekolahnya yang Jawa umpamanipun yang jenengan tinggal enten Bali utawi Papua. Ning yen pun enten sekolah umum, enten sekolah Islam, jenengan nyekolahke putrane teng sekolah Kristen, hukume haram, Pak. Hukume haram. Niki masalah agama, masalah menjaga akidah. Dados wonten darah Nogosari, Nogosari Boyolali menika niku genah penduduke niku gampane 99% Islam. Enten sekolah niku SMP Katolik Sanjaya. Cetha Katolik Sanjaya. 100% murid Islam. Gurune niku 99% Islam, mungkin kepala kalih guru agamane tok sing Kristen. Gurune dhewe Islam, Pak. Kok yo urip lho sekolahane. Nggih, ning kulo sekolah ceramah wonten dak kampungipun mriku wonten kampung SMP ning kulo wonten kampunge kulo nggih, kulo unek-unek. Lah wong Islam kok anake sekolah nyang SMP Katolik kok ya tenang-tenang wae iki. Lho pomo yen nggur rembukan isin nggih ditakoni kancane, ditakoni tanggane sekolah putrane temu ndi? Enten SMP Katolik apa ora isin, Pak wong Islam? Guru mbahipun Pak ngasore temu ndi, Pak? Sekolah SMP Katolik. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Guru Islam lho kok ngulange nang SMP Katolik. Identitas Katolik niku apa ora gawe risi nyang keimanane. Ngerti nggih? Nganggo kaos. Kaos enten salibe SMP Katolik apa ora isin? Nggih. Nyang masjid yo kaos nang SMP Katolik. Niku yen terus sekolahan madrasah aliyah negeri 1 niku enten masjid to, Pak? Ceritane ya ceritane iku anggere enten wong mampir turu enten mriku kok nganggo kaos SMP dijunjung nyang WC, Pak. Sing junjung dudu wong. Tangi-tangi teng WC. Ceritane ngoten niku, mergo niku cedhak kuburan mbono lho ya. Niku percaya ada tidak monggo niku. Sing cerita niku awan-awan tuto bengi turu kok mboten pas eta mriku ya diguak nyang WC ale. Ale sine ya. Sin sing sae sing nunggu masjid. Enten mboten sin nunggu sing masjid. Enten sin niku enten sing sae enten sing mboten sami kalih menungso. Nggih, dhateng niki hijrah menawi putranipun enten SMK Mikael enten Katolik. Yo pindah nang sekolah umum atau sekolah Islam kuatah, Pak. Nggih to nggih? Dadi cara enten masaran saking enten sekolah Kristen enten boten to? Enten to? Upama sekolah Kristen nang Sragen mati niku wajar boten? Wajar boten? Wajar. Ning enten sekolah SMA Muhammadiyah kok nang masaran mati jane isin-isine, Pak. Nggih to nggih? SMA Muhammadiyah masaran mati tutup barang isin-isine to? Ya untungnya wis sing ngrembaka ora Katolik ora Kristen nggih. Umpama saiki SMA Muhammadiyah mati SMA Katolik malah maju to ora ngising-isini wong masaran. Pripun, Pak? Nggih. Nah, monggo niku SMA Muhammadiyah masaran iki dikapake niku. Nggih, apa digawe SMK niku. Ajek kok kejet-kejet rumah-rumah mati pun kejet-kejet niku. Angge to nggih pasaran kok SMK-ne mati. Nggih, izin to digawe pondok napa pondok Muhammadiyah napa. Iki ngrembaka SD-ne ngrembaka SMP-ne. Bergop ageng to SMP-ne, Pak. SMP Masaran bagus. Lah kok SMA-ne iso mati piye? Durung dereng. Oh. Gantos SMK. Nggih, dialihkan SMK mawon kira-kira. SMA saja era jelas masa depan SMK bagus monggo kemawon nggih dadi urip-urip sekolah Islam niku nggih ampun
sekolah agama liya malah subur, Dara Simon iku Kristen berang subur, Pak, sekolah-sekolah Kristen. Isine yo wong Islam. Iki jane do piye kan nggih. Nah, menawi enten Indonesia Timur niku tesih-tesih napa, Pak nggih? Hukume niku hukum-hukum mutasabian niku. Universitas Muhammadiyah Sorong. Sorong niku Papua. Niku 85% isine wong Kristen, Pak. Universitas Muhammadiyah Sorong Papua. Isine mahasiswane 85% wong Kristen. Ya diwajibke Islam ya retok murid. Yes ben Kristen ra apa-apa kok di ya wajib hafal lagu Sang Surya ngono ra wis bingung ya, Pak. Ya Allah, Tuhan Robiku Muhammad junjunganku al-Islam agamaku Muhammadiyah. Gerakanku lha piye sing Kristen saiki? Wajib Muhammadiyah wajib lagune lagu Sang Surya wae. Ya engko pas al-Islam agamaku mingkem ya. Ngakoni Muhammadiyah gerakane kok yoan kok, Pak. Nggih Muhammadiyah gerakane. Ning Islam ra gelem ngakoni agamane. Ini ku wonten Maluku, wonten Papua, Universitas Muhammadiyah, muridipun kathah ning mayoritas. Nggih. Rusane niku rusane mriku mutasabiat utawi wong Kristen boleh kok mungkin kok masuk perguruan tinggi Muhammadiyah kan boleh. Ora urusan awake dhewe. UMS gimana ten sing Kristen apa? Kalau nanti mulang WMS ini ku yang tersing Kristen nanti. Ya malah nilainya, kalau mulang al-Islam itu mulai nilainya agama melalui apa itu di bangsa Islam ya, Pak. Gak mau ngapalan kok. Jadi soal kan ulangan kan gak mau ngapalan. Nah, sing Kristen malah nilainya apa-apa ya. Sing Islam malah buat apa. Iya. Monggo hijrah. Iya hijrah. Dari tempat yang kita niku jogo iman angel tumuju dateng jagi iman ingkang gampil. Terus kita kondusif menjaga keimanan keislam kita saged kobet. Hijrah itu berpindah tempat ke tempat yang lain demi mendekatkan diri pada Allah. Para ulama mengklasifikasikan hijrah secara syar'i menjadi dua jenis, yaitu secara hijrah secara fisik dan hijrah non fisik. Bapak Ibu, istilah hijrah niku istilah janipun mboten se ekstrim jihad. Yang jihad mboten kados gemeden, padahal ayat Quran niku nggih antaranipun jihad kali hijrah iman niku bersanding. Kita nggih. Antaranipun iman, jihad, hijrah. Niku yang semua sami. Namun kita gunakan tembung hijrah niku kados kok luweh lunak tinimbang jihad. Padahal jane nggih sami mawon, Pak. Sebab tidak ada hijrah tapi yang ada adalah jihad. Lah mila wonten istilah jihad politik, jihad ekonomi, jihad sosial niku nggih enten. Hijrah ekonomi, hijrah politik, enten mungkin nggih enten hijrah sosial, enten hijrah konstitusi. Hijrah konstitusi. Niku wonten istilah-istilah ngoten. Nggih, wong nawi hijrah niku hijrah ekonomi kita bebas lah. Kita badhe ngginakaken ekonomi syariah, insya Allah dilindungi undang-undang. Jenengan promosi utawi dakwah tentang ekonomi syariah bebas lah. Jenengan arepan berantas riba bebas lah. Jenengan arepan nyingkiri bank-bank konvensional utawi koperasi-koperasi simpan pinjam riba bebas lah. Jenengan silakan arep ngunek-ngunekke riba, ngunek-ngunekke bank konvensional bunga-bunga bebas. Jenengan jeneng dakwahke ekonomi syariah, enten bank muamalah, bank syariah, BMT, BTM. Silakan bebas lah. Ora ana sing larang nih. Bahkan Pak Wakil Presiden niku riyen saderenge dadi wakil niku dikenal pelopor ekonomi syariah, Pak.
Nggih, Pak Ma'ruf Amin niku pelopor ekonomi syariah. Amin Ma'ruf napa Ma'ruf Amin? Amin Ma'ruf. Nggih, niku dikenal orang yang getol mendakwakan ekonomi syariah nalika dereng dadi wakil presiden. Ning bareng dadi wakil presiden, ekonomi syariah ndledek, Pak. Dadi ndledek. Ning kan tetap terus, Pak, kan pendakwa penggerak ekonomi syariah tetap jalan, boleh. Ya, dadi kula panjenengan sami kan bebas arep nyang bank syariah apa nyang bank konvensional kan nek dhewe mboten sing memaksa. Ya, kita ngedeke bank syariah utawi BMT syariah, BMT ya syariah, Pak. Namanya BMT iki mesti syariah. Bebas. Kantor sakniki pilihan panjenengan. Ya, arep nyang simpan pinjam sing syariah napa sing konvensional. Nah, niku kula nyuwun sami saiki ginake syariah, barokah dan menentramkan. Berkah saha nentram. Tembung syariah tok pun lumayan. Ya, kita sudah bebas saged menggunakan istilah syariah. Sing rada repot kuwi rembukan hijrah politik utawi jihad politik, Pak. Kuwi rada medeni jan. Ora ana sing wani muni jihad politik to? Apa nek hijrah politik utawi politik hijrah? Sinten niku? Bapak-bapak sing sepuh-sepuh paham hijrah politik utawi politik hijrah. Politike sinten niku? Politiknya Kartosuwiryo. Wah, mak prindi nganggur krungu Kartosuwiryo. Nggih ta, Pak, nggih. Eh, Kartosuwiryo. Tepang mboten, Bu, kalih Pak Karto? Oh, alhamdulillah ada tadi. Tadi pelopor pelopor apa? Gerakan apa? DITII, nggih, DITII. Lah niku dianggap memberontak oleh pemerintah. Darul Islam, Tentara Islam Indonesia, DITII. Ini ku politik hijrah pun kan membentuk negara Islam. Estune pun kan boten bentuk negara Islam gitu. Terus naisak menika hijrah politik. Niku merubah tatanan politik utawa merubah perilaku politik. Sing boten bener tumuju dateng perilaku politik yang benar. Niku hijrah. Sing biasane korupsi genora korupsi niku hijrah. Sing biasane sewenang-wenang terus dadi ora sewenang-wenang adil niku hijrah. Sing biasane ngapusi dadi ora ngapusi niku hijrah. Kira-kira politike awake dhewe nggih pemerintahane awake dhewe niku perlu hijrah mboten? Perlu, Pak. Nggih, harus hijrah itu. Yeah, jihad konstitusi, jihad masalah hukum, hijrah masalah hukum, Pak. Hukumnya di Indonesia ini ruwet, Pak. Ini harus ditatur, diatur, hijrah. Masuk polisi kok ini saya sudah dibiang roe melanggar aturan. Nah, susah nih, Pak. Yang kudune negak ke aturan, negak ke undang-undang, ini justru ini sudah dibiang kerok. Ya, dadi sarange pelanggaran aturan. Oh, niki mung ora wadah polisi sing dipecati, Pak. Jenderal-jenderal sing dipecati mergo niku membeking perjudian, membeking minuman keras. Nggih, bahkan pembunuhan-pembunuhan niku nuwun sewu, Bu. Sumbere napa to niku? Sebabe napa to? Sebabe napa? Wedokan, Bu. Nggih, nggih. Jadi polisi ya rembukan wedoan. Jadi wedoan pun sewu kasar ya perempuan. Oke, wewet dhuwur to ngisor. Niku problem. Nah, niki nembe jatuh marwah polisi. Amargi niku rentetanipun kathah 30 40 polisi sing iki ditangkap dipecat saking jabatanipun. Amargi dados penyebab utawi dalang utawi terlibat napa istilahipun kasus jos suwane iku. Niki luar biasa. Dadi niki monggo niki harus hijrah. Politik harus ditata kembali. Ya niku yang penataan kepolisian di bawah Menteri Hukum dan HAM.
Bogor ditato piye sakarepe sing penting kejahatan niku hijrah lah. Dari kejahatan tumuju dateng kebaikan betul. Niki pengertosan-pengertosan hijrah. Nggih, secara fisik ada secara non fisik. Yen fisik niku pindah nggon, yen non fisik niku dari segi perbuatan. Saking tumindak niku hijrah dari hal yang tidak baik menjadi lebih baik. Wonten keluarga ibu-ibu sing kirang sae diwai dadi sae. Niku hijrah. Bapak-bapak sing biasane kalih garwane cengkilingan rina ngoploke sing wedok. Enten, Bu? Enten jenengan sing kulino dikoploke sing kakung enten, Bu? Mboten enten sing suami jenengan bualak enten mboten. Mboten nggih. Lah kok kaya do kuru-kuru dikamplengi sing lanang ora? Ampun Pak, nggih, muliakan kaum wanita. Rasulullah itu memuliakan kaum wanita. Jadi berbuat baiklah pada keluargamu karena aku Rasulullah orang yang terbaik dalam keluarga. Itu datang istri soho anak. Rasulullah akhlaknya baik pada istri dan anak-anaknya. Ngaten nggih, Pak? Nggih, dadi niku hijrah yang jenengan biasa galak ora sah galak. Yang biasane ngoplok ora sah ngoplok niku hijrah. Ini angel Pak, si kebiasaan niku angel. Ya kula bibar bimbing umroh niku piye sing kulino ngoploke sing wedok. Akhirnya mulai umroh malah kaya dadi pegatan. Nah, kula kandhani to mriko yo sangel kok. Nang Mekah kan berpadu ae yo. Oh, padu ae ngomah kula parane jadi kon ruyah tak ruyah. Yo nyatane iki yo ora iso mendo Pak kulino sik dikoplok yo ngoplok. Tangan ini biasa ngoplok, ini orang ngoplok, gatel kok. Kita renek musuh wong liya bojone sing dadi sasaran. Nggih, niki dadi wong lanang yang baik, ya, yang baik, aksan, kaya eksan berbuat baik wonten keluarga. Ning istri nggih sami, Bu. Jenengan nggih do hijrah. Sing biasane dikandani wong lanang ngeyel. Yo aja ngeyelan lah nggih, aja ngeyelan nggih. Sing biasane kurang bersyukur ya dadi sing bersyukur. Wong wedok niku nggih punjere tentreme rumah tanggane wonten kiai putri. Nggih to nggih. Ngrumangsane mboten yen jenengan iki penting. Lah nggih ngrumangsane nggih jane jenengan niku penting to? Penting. Kadang kala wonten sing ngendika ekstrim ya ekstrim niku wong lanange apik elek wong lanang iso ning tangane wong wedok apa. Ora tayang. Ini urusan pejabat, bapak-bapak iso korupsi gara-gara wong wedok. Iki napa nggih? Nggih, yen wong wedok niku ora nrimonan. Nggih, dikeki bondo pira-pira kok gur sarwa kurang. Di omah kurang apik, di mobil kurang apik, nek nggur kurang apik wae wong lanang niku disambati ngoten niku ya ora iso nuruti ngoten kloro-loro kok. Nah, akhirnya terus nyimpang. Apa namanya pun Pak wis. Nggih terus nekat. Nggih nyekel duit wong gone bendara wis dientekke alasane nggo nuruti bojo piye to. Nggih mila wong wedok niku ngendikan jenengan niku jane iso ngleremke utawa yen cara setelan ngoten niku yen sing anang kurang banter ya dibanterke ning kebanter nggih. Dilonke, dikendhoke ngoten. Wong lanang kok nuwun sewu, nggih mongso serakah rakus nggur pengine bondo-bondo-bondo. Jenengan kendoni, Bu. Saged ya ngendoni kakunge saged. Saged to? Pun mang ngendika cekak mawon, Mas, to Pak. Aku urip ngene iki wis trima. Wis bersyukur, wis kuwi menyejukkan ati kowe. Nggih, mang ngendika kali kakunge, Mas. Ora sah kemrungsung golek bondo donya. Urip ngene iki aku wis seneng. Wis pi atine wong lanang kaya mawa dikai bemok cues ngono. Ayem kae lha yo. Wong buktekke lho ora percaya. Nggih to Pak nggih. Nggih wong lanang saiki kweden karo wedok iki kok. Ya sanajan kadang-kadang ora langsung nggih ngendikan jenengan nggih.
rada grenengan pake dadi kepala 10 tahun kok rene wawane. Lah karepe iki piye to? Rene wawane. Akhire nyampan nyandung iku wau ngene. Monggo wonten keluarga nggih hijrah, Bu. Sing kirang sae berubah menjadi langkung langkung sae. Jadi pengajian niku ngajak hijrah. Ya, hijrah dalam arti non fisik pun, ya, non fisik. Engkang nuju pada perbuatan. Wonten masyarakat nggih sami, kita sami hijrah. Jadi wonten menawi wonten tatanan masyarakat sing kirang prayogi, kirang sae diowahi. Masyarakat tasih kata engkang main, engkang mendem lah. Monggo niku diowahi masyarakat kita niku dados sae. Lingkunganipun lingkungan ingkang ingkang sae nggih ampun damel lingkungan ingkang boten sae. Mangke ndak anak-anak kita, keturunan kita mungkin terpengaruh ingkang boten sae. Ngaten nggih sepakat hijrah nggih. Nggih, niki dipun waosi mbak wonten 3 fase hijrah, hijrah pertama, hijrah kedua, hijrah ketiga. Lajeng dipun manai jihad, lajeng faedah hadis terakhir niku kesimpulan saking hadis. Kula dereng pareng matur kathah-kathah. Nggih, dereng jam 8 sih kirang 20. Nggih, kirang seprapat. Hah? Betul lambal. Lah Pak Margono wau yen acuane niku ya padha. Nggih, kula kinten kula cekapi semanten Bapak Ibu. Nggih. Niki pun lumayan kalau sakit ngomong kata nih, ya setengah jam itu pun menggeh-menggeh ya, pun menggeh-menggeh. Ah, margi ini ku wow, vertigo niku ngendikane dokter mari ini rodok suwe kalih mlaku. Jadi kalau pamit lima dinten niku gansal dinten niku Pak dokter kalau nyuwun mantun ini kalau sih mumet. Ya Pak dokter apa? Ya harus pulang, nek kene kesuwen mau mari ne suwen. Malah meden-medeni aku. Nggih. Lah umatipun niku nek jenengan nate vertigo niku kan nalika perubahan posisi. Saking turu nyang lungguh. Lungguh nyang ngadeg. Pengin kula praktekke niku saking iyup nyang panas, panas nyang iyup. Niku mak kliyeng ngono akeh. Ning ra pun saged nerateni, Pak. Benten kalian pertama kula ngerti vertigo niku nggih. Lungguh blek kula nggih panik kok. Mobil ambulan berarti mobil-mobil nggih sing. Akhire botong Pak ketemu PKU botong. Ora iso lungguh. Lah kok kaya ngene lah, nembe mubeng niku hari kedua niku mubeng. Lah mubenge nggih aneh, yen melek ora mubeng, yen merem malah mubeng. Biasane yen melek mubeng nggih. Ini kalau merem malah mubeng loh lah, kalau matur dokterin itu lah merem karo mikir kok. Karena kayak mubeng nih gue lah, ini kereta ini kalau jangan ngerti ini umpamai ngatek alon-alon. Ya mau mengo orang ngeget, tapi mau mengo seawak itu. Jangan ngerti ini, terus ya mugi-mugi mawon daya ini pun sami sehat walafiat. Nebino saking sesakit nopo kemawon. Ternyata sakit niku ya mboten mangertos kita niku. Nggih, oneh mati. Kula niku mlebet teng ruang operasi. Sareng rencang kula lungguh enten sekolan, padha-padha wakil kepala. Niku tenes, Pak. Piyambake rasa-rasane mangan rasa-rasane, Pak. Jumat Selasa niku badminton, Rebo tenis. Rebo kula mlebet ruang operasi, rencang kula niku wau tenis. Kula rampung operasi, rencang kula sedo. Nah, dadi tenis niku ambruk mati ya. Kula buka HP pertama sadar napa niku baru operasi. Rencang guru iki do nangis, gambar nangis niku lha nggen WA. Tak kira nangisi kula. Lan nangisi kanca kula sing meninggal. Waduh. Lah kula sing mlebu rumah sakit kok sing mati kancaku sing tenes aku. Mungkin malaikat sing njabut kula sajake wah matene aku rene gunane.
Wis saiki kancane iki sing dicabut mungkin. Mekaten wonten kirangipun nyuwun pangapunten nasur minallah wa bakan karib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.